Monggo. Terima kasih. Semoga yuk. Ibu ini mau tua. Ada permintaan dari teman-teman sebelah sana. Terima kasih. Ilbi, sini dulu. Cantik mengaju. Mikrofon satunya Mas Kipli buat duet. Ayo Bi, naik saja ditemani Do Ellen. Pesane tangane yang kurek. Cepat sembuh ya Di Ellen. Mbak Tata, semangat Mbak Tata. Siap. Ceritani cerita sing paling larani nalika bapak lunga Sabar ya Lan. ninggal Karaoke, buah. karaoke. Nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah loro wong tuwa Aja selegukan black to black. Ngendi kasih sayange Iya, Mbak. sing kaya cahliane bapak ibu bingung dhewe-dhewe Kaji selek, yuk. yen pancen kudu pisah ojo nganti ana dadi korban berjuang ning dalan dhewean Mas Cici ya. Adik, Mbak yuk. Riri. ora ono sing Piye, Kak? jaluk dilahirne aku Mas ning keluarga sing kaya ngene tak tampa apa Yo, ngalah. anane kabeh Matur suwun, Bos. Terima kasih. Wes lan, wes lan. Tanganmu loro, Duk. Rene, Duk, rene, Duk.
Semoga cepat sembuh. Terima kasih. Matur suwun. Ora iso nampani, Pak. Ora iso nampani, Pak. Matur suwun. Matur suwun, Pak. Suwun, Pak. Ya, Dek. Yo, yen pancen kudu Goyang jalan. Iya, aja nganti dadi korban berjuang ninggalan dhewean. Lagu terhit 2025. Ora ana sing jawab dilahirne nek keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire yo kudu iso kuat balungane berkorat disangka wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak ora ono sing jawab dilahirne nek keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane berkorat disangka wong Matuk semua. kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane Masuk deh. ngene men anak sing rusak omahe. Adik-adikku loro sik Matur sik suwun. aja ngalih sik.